Corona pangepluk ing tahun kembar. Apa kuwi corona? Ana sing tepung karo sing jenenge corona. Kok sajake jeneng kuwi tansah keprungu ing ngendi-ngendi. Ing tengah sawah para tani ngomongake corona. Para pejabat uga padha Mbritake corona. Di ing sak pinggire Ka'bah sing padha ngibadah. Ya ana sing guneman babagan corona teko tanpa dodok lawang. Apa meneh uluk salam. Corona gawe geger para warga sing nglakoni cuci bahan. Corona ngosak ngasih dunia tanpa alamat. Corona jebul salah sawijining virus. Sing gawe menungso kudu luwih waspada engko kesehatan. Sing biasane padha kumpul bebarengan, saiki kudu ado-adohan, kudu jaga jarak. Asring ngisi tangan lan kudu nganggo masker supaya corona ora melu mlebu lumantar ambudan. utawa mlebu saka tutupe menungso. Tahun kembar 2020 dadi tahun pagebluk sing kirisi. Tahun sing ana bencana gedhe ora mung ing siji negara, nanging kabeh negara ing dunya iki.